Ingkang kehormatan kediki jajaran pengurus melaksanakan pagi ing Masjid Al-Mutabur Prambanan. Ingkang kula hormati bapak-bapak saha ibu-ibu, hadirin wal hadirat ingkang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Mugi wonten paringipun monggo langkung rumiyin nanti sami kula dherekaken ngaturaken puji lan syukur kunjuk ing ngarsa Allah Subhanahu wa taala. Dene nikmatipun sinartan kita sami jam menika kita pinaringan kalugrahan ingkang selangkung ageng inggih wujudipun kawilujengan karaharjan lan kasantosan sehingga enjang menika kita dipun entengaken langkah kita dening Allah taala, dipun lunggaraken manah kita dening Allah taala sehingga kita saged dumugi wonten Allah Masjid Al-Mutabur Prambanan. Alhamdulillah kula bersyukur dhateng Allah taala kula inggih saged sowan mriki inggih dipun lancaraken lampah kula saking riyo dumugi mriki sehingga dumugi mriki dilujeng lan mangke alangan satunggal menapa. Bapak Ibu pengaosan ingkang menika mundhut tema kados ingkang sampun kawiralaken wonten ing live inggih menika tema utawi judulipun pentingnya amalan unggulan. Atas pentingipun amalan soleh ingkang unggul, tentunipun ingkang dipun maksud amalan kesaenan ingkang unggul. Sedaya tiyang menika kasinungan keluwihan lan kekirangan. Masing-masing manusia itu diberi kelebihan dan kekurangan. Siapa saja? Ngaten Bapak Ibu nggih. Dados boten wonten manungsa ingkang sempurna. Nggih niku wonten kekiranganipun nggih wonten pilihan kepentinganipun. Mila saking menika pentingan keunggulan menika lah monggo kita open. Kados ini tiyang ingkang bebrayan rumah tangga. Antara suami dan istri itu masing-masing juga di samping ada kekurangan tapi juga ada kelebihan. Terus mboten Bu? Yes. Niki diakui mawon nggih. Dilengganani mawon. Maka kalau di antara masing-masing yang punya kelebihan dan kekurangan itu saling berkolaborasi niku naminipun nggih masinamadan saling asih lan asuh, siji lali siji ngelingke, siji keliru siji benerke. Iki pentingipun ya. Maka amalan unggulan itu harus dipupuk, harus disiram, dipelihara agar tumbuh subur. Masing-masing antara suami dan istri punya kelebihan juga. Maka kalau kolaborasi menika berlaku di dalam kehidupan negara kecil yang namanya rumah tangga, kehidupan itu akan menjadi kehidupan yang harmonis, seimbang Bapak Ibu. Nggih, sing kleru benerke, sing lali ngelingke. Amalan keunggulane sing diparingi dening Gusti Allah aja mbok aku kuwi pancen peparingi Gusti Allah. Sifat ego ilahno. Sebab yang ingkang dipun paringi keluwihan niku nek ego niku tegese ngono didakoni dhewe rumangsane saka kepinterane dhewe mekaten. Nah, niki sampun naminipun kecalan bertasakur dhateng Allah taala lan boten ngrumosi bilih. Manungsa menika kanggenan lepat luput lali lan sanesipun. Ngaten. Nah, bila wis saking menika wonten ing setunggalipun RT nggih ngoten. Wonten pembicaraan RT niku anggotanipun nggih macam-macam.
keahlianipun nggih macam-macam. Eneng sing ahli administrasi, eneng sing ahli pikir, rigen, eneng sing ahli teknis, eneng sing ahli kudu bau, macam-macam. Ngerti nggih kula kemawon opak ya. Senajan ora pati pinter ning dhek sregep rewang, wonten nggih. Malah wonten anggota masyarakat kula menika Pak, ora ning si aku codho piye. Menawi layan menika duduk kuburan nganti rampung. Pun niku mau leganan. Layan tiga niku sekawanipun pun anggere kematian pun langsung ten makam. Menika lagi. Jaluk ukur sepiro kene dadi duduk. Sewati-wati wonten kesripaan beres tekan makbaro utawi kuburan. Cobi ning ene sing wong kuwi mau pancen bau yo ora iso, nggih. Bau ora iso ning duit lah nganggo duwite lah tadi. Ngaten iki. Ora ngono umpama ya duit ora duwe kepinteran, duwe rigen ilmu yo rigen kene kowe-kowe. Nang kita tingali menawi wonten rewangan menika kagungan kersa mantu nika lagi menawi taruh nika lak wonten keahlianipun nggih. Enten sing ahli merias, enten sing ahli tata buga, enten sing ahli nata nopo mereka interior dan lain-lain. Semua punya keahlian sendiri. Nek kuwi banjur padha gelem kolaborasi akan terjadi kehidupan yang harmonis, kehidupan yang sangat indah, kehidupan yang sangat nyaman dan rapi. Maka sing dadi kakung suami aja ngendel-ndelke nggih. Pek duwe keahlian utawa duwe panguwasa. Ning sing dadi ibu ya ngono. Nek kabeh mau melengganani punya kelebihan dan kekurangan, inilah akan menjadi baik itu harapan sekali. Ngaten Bapak Ibu. Nah, mila awit saking menika Bapak Ibu berangkat dari tema ingkang kula aturaken tentang berkolaborasi. Monggo kita sami meneladani para tokoh-tokoh yang dahulu. Aturaken nomor setunggal sahabat Nabi yang namanya Bilal bin Rabah. Bilal bin Rabah ini dari suku kulit hitam, dan dulu budak belian diperdekakan oleh Abu Bakar As-Siddiq gitu. Tapi beliau memiliki kelebihan menjadi muadzin Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, dipilih menjadi muadzin. Ini kalau setengah kelebihan pun. Nomor kali Bilal menikah tunggalipun dinten dipun panggil dening Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam. Dipun dagu, Bilal, ya Bilal. Dalam ya Rasulullah wonten dawuh, kowe iki kelebihanmu apa? Tak kandhani nalika aku di Mi'raj saking dikala semono. Kanjeng Nabi nanti di Isra akan nanti Mi'raj akan aku diurunke swarga. Ning swarga kuno kuwi kok aku krungu srek sandalmu kuwi lho, aku ora pangling. Ngaten iki. Kowe kok iso ndisi aku ki apa? Keistimewaanmu ki apa? Keunggulanmu ki apa? Aku lho nggih mboten ngertos ya Rasulullah. Nggih kula niku nggih rumaos napa-napa gitu sih. Nganten iki kirang mawon, kirang saya rumaos kula. Bila juga merendah. Ternyata temuannya Bilal ini punya amalan unggulan menapa? Menjaga wudhu Bapak Ibu. Jadi Bilal ini kalau berhadas dia lalu berwudhu, kemudian sholat 2 rakaat yang namanya sholat syukur wudhu atau sholat zuhur. Ini sunnah loh. Ibu-ibu sampun ngapain ya? Sholat zuhur anggere bar wudhu, mereka sholat 2 rakaat. Banjur Bilal lagi melantunkan adzan. Nah ini menjadi kegiatan rutin bagi Bilal bin Rabah. Nah, ikulah amal keunggulanipun. Ternyata leres ketika Nabi khairul a'malu aqwamuha wa iqalla. Sebaik-baik amal itu adalah rutinitasnya.
senajan mung sithik lho niku ta. Senajan sithik ning rutin ajeng niki menjadi khairul amal, sebaik-baik amal, seperti yang dialami oleh Bilal bin Rabah. Dan jane ngono ora ketoke otot kegiatan niku nek boten dipun niati niki boten kelakon-kelakon tiyang ingkang njagi wudu wonten Bapak Ibu ketika dia ini berhadas wudu lagi, ketika dia berhadas wudu lagi. Kulo gak ada rencang yang sepuhipun kekalih menika ngaten menika. Dan kulo sampun nanti bertamu nggih. Bapak ibunipun menika ngaten, lestarunaken anggenipun menjaga wudu. Ternyata menjaga wudu ini dipuji oleh Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam, ya. Dan besok dia akan dijamin mendapat jaminan surga lah. Jenenge pomo diitung ngono lah. Kaya dene wong ngarani amal sepele sing kadang-kadang jarang dilakoni orang kebanyakan. Ngoten lho. Lah niki upami kula dan sami niku mulinake ngoten nek sampun kulino niku mboten abot kok. Saestu ya niku menawi berhadas gage-gage nek ning kesempatan iso wudu banjur golek toya wudu. Ngoten. Dados ingkang sampun pengalaman yang menjadi wudu mereka jarang sekali mendapat gangguan tentang berhadasnya ketika panjenenganipun menika pipis menika kaya terjadwal mila menawi bares esuk menika arep mangkat kerja kuwi wis wudu banjur salat duha kuwi tekan dhuwur ora berhadas kok niku sampun biasa mergi sampun istiqomah sampun terbiasa. Jadi wudu kuwi esuk mau lho urung kadang ngene iki bendino. Nah, itu anugerah dari Allah Subhanahu wa taala. Ning wonten tiyang ingkang amit-amit juru batal ngentutan, masyaallah. Ngentutan karo sapa niku pipisi ora teratur. Kula gadah rencang lumut umroh niku mergo cer pipis niku alasan sing dheweke kula mboten tumut mawon mergo kula cer pipis. Tak kandhani ya. Kowe ku menawa kudu niat sing kuat nggih banjur kowe ora kerep pipis tegese wayahan ngono coba dicoba ternyata nggih setelah dicoba niku di pesawat 9 jam malah kula tari lho kok ora ono toilet mboten krasa pipis masyaallah. Nah, itu dapat maunah dari Allah Subhanahu wa taala. Maka bagi mereka-mereka yang sudah mengistiqomahkan sholat zuhur itu sholat ingin menikah syukur wudhu ini dalam kiranya begitu. Niki kan di amalan sepuh-sepuh niku lho. Nek sing nom ngono kira-kira yo tek telaten. Ning nek cah nom kok ibadah kedua niku mungkin kula terangke wonten nggih insyaallah termasuk dengan bagian-bagian di antara amalan keunggulan bagi setiap orang. Maka Bilal ini ketika dia digampangkan masuk surga besok walaupun belum terlambat tapi Nabi telah diberi inspirasi bahwa Bilal ini mengistiqomahkan sholat zuhur karena dia menjaga wudhunya setelah itu baru melantunkan adzan. Niki setunggal. Nomor kali yang kita teladani dari para sahabat. Ada pada satu saat sahabat yang namanya ikut menikah Abdullah bin Amru bin As. Ini sahabat Nabi yang cukup terkenal juga. Pada satu saat menikah dalam satu majelis yang tinggi, kanjeng Nabi ngendika karo bapak-bapak sing nang majelis kono. Nggih. Sebentar lagi akan datang rajulun min ahli jannah. Ja'a rajulun min ahli jannah. Sebentar lagi akan datang seorang laki-laki yang telah dikukuhkan menjadi ahli surga. Duh. Abdullah bin Amr bin As niku wau mun ngendikane Nabi. Ono wong kok wis dikukuhke utawa wis ditentokke dikodarke besok iki mlebu swarga. Sapa ya iki? Kanjeng Nabi lajengan ngendikanipun. Biasane yai kuwi nek majelis iki biasane nyangking serandale nganggo tangan kiwa. Hadis riwayat Imam Ahmad lho kowe. Kula sehalaman begitu penuh hanya satu hadis. Gitu.
Nah, sebentar lagi akan datang rajulun min ahlil jannah. Langsung yang mereka datang. Abdullah bin Amr bin As opo kuwi nu kiai ini. Genah kok nyangking serandalan tangan kiwane, terus air wudunya masih menetes di janggutnya. Jadi orang Arab kan berjambut begini, jadi masih netes-netes baru wudu naik majlis, nyangking serandalan tangan kiwane. Kuwi ya. Kedadosan ngaten menika sampun kaping 3, ngantek ping 3. Sesuk begini ya waktu ngono meneh. Waktu sing kaping 3 kan Nabi ngendika, "Ja rajulun min ahli jannah." Wonge kuwi meneh. Ngantok penasaran sing jenenge Abdullah bin Amr bin As. Ora ngono. Ana wong kok ngandwis ngendika diparingi wae dening Gusti Allah bahwa si fulan itu sudah besok dijamin masuk surga. Apa ya? Katiasane apa gitu. Ternyata ditemui orang tersebut di sana nopo pareng kula badhe nipeng nggih panjenengan tigang dalu mawon. Lho, iki mawon monggo. Lho enten apa to? Lah jenengan iku tangga kok arep nginep ning kono aku lagi lucu gitu. Tangga kata jamaah niku nembe arep nginep nanten iki. Banjur nggih terbuka mawon. Monggo mawon silakan. Kula mboten kawratan enten apa? Dheweke alasane ngoten. Aku lagi kerja karo bapakku. Aku nyingkiri hawa, aku tak nginep nang nggonmu 3 bengi. Oh, ngaten. Silakan monggo ngaten. Ternyata boleh setelah beliau diizinkan untuk bermalam 3 hari 3 malam ya, situ. Tujuannya niku kepengin nyelidiki apa kaya ngapa to pawongan iki elok men iki kaya ngapa ibadahe kan iki. Sebab Abdullah bin Amr bin As niki wau rumangsane aku ki ibadahku wis elok. Hampir sewengi-wengi aku ki ra turu kok. Salat zikir Quran nanti syukur kok. Wong iki kaya ngopo ya ngukuri aku orang. Ternyata sak samunipun nipeng wonten riku digandaran itu tidak menemukan kegiatan yang dibayangkan. Tiang ini ku yo biasa turu ngono tangi bengi ya tangine mung sedhe ora kaya dheweke. Dheweke hampir semalam gak tidur. Wala kok yo tangi sedelo salat zikir terus buku meneh masyaallah ya niku. Bareng wis 3 dina niku menyimpulkan masih kumul nggih. Apa ya kabiasane? Banjur pamit di sana aku wis 3 bengi nyuruh pamit. Jane ngopo to? Ada dikenake ngene. Ojo dadi atimu aku ki jane bares ora duwe masalah karo bapak. Umum aku kepengin nginep kene iki arep nyelidiki sliramu iki kaya ngopo prestasi ibadah gitu. Tak delok kaya ngono wae ngaten iki. Jawabe napa? Jawabe lho, aku yo pengen kaya ngono kuwi perkara kuwi iki aku ora kurang gagas ngoten nggih. Dadi umpama kowe nek kene yo ibadah tak pepe tak suwe-suwe ora yo apa enenge aku bendina ngono kuwi. Ngaten iki. Loh, kumur dia ini. Ternyata nopo keunggulannya Bapak Ibu. Dia punya keunggulan yang menjelaskan Nabi. Okay? Soalnya Nabi itu yang mendapat wahyu dari Allah Subhanahu Wa Taala. Si pulang itu wau keunggulannya menopo. Belum pernah selama hidupnya ini siji urung tahu gorong. Ya kan? Nomor loro urung tahu drengkeni liyan. Pun niku pentingan. Masya Allah. Jadi loro kepentingannya. Padahal Abdullah bin Amr bin As nembung kurang ini gorong. Coba. Senajan ibadahnya semuanya kumpul. Orang tidak bapaknya mau alasan supaya kau nginep. Aku lagi orang beda bapak. Aku tak ngikiri hawa. Ini kelapun gorong lagi. Nah, dia punya keunggulan. Dia diakui. Belum pernah ada orang yang dibohongi orang-orang tersebut. Terus karena cukup tegel udah mendinahi kontak. Wis tahu digoroi belum pernah. Sapa sing wis tahu didrengkeni belum padam sama sekali. Loh, coba Bapak Ibu. Ini saged dipun simpulaken ternyata ibadah kuwi ora mung rutinitas, ora mung formalitas. Ibadah kuwi duweni hasil. Ternyata ngaten pesane. Umpama kowe zikir semoga-moga nganti ribuan kali berzikir, nek amaliahmu ora jumbo, ternyata niku nggih boten jalari dados sampurnaning
ibadah. Wong Gusti Allah wis jelaske kok aqimis shalah. Wa inna sholata tanha 'anil fahsya'i wal munkar. Dadi nek wong salat iki apik, kemungkaran wis mingkir. Oh ngoten. Enten lho tiyang niku takon, Pak nika ibadah aktine kok jek maksiat. Wah, lha niki nggih. Dadi nek wong sing salate ngaku apik, kuwi jumbo goroe blas. Ora dilakoni, ora tau goro. Kuwi goro kuwi dosa kita kuwi. Nah, kapan wae nek wong ki nak ngapusi kuwi dosa dununge. Ngoten. Nek wong kuwi ngaku salate apik, posone apik, kire apik, kuwi kudu jumbo karo hasil ibadah iki ya kuwi kesalehan sosial. Nggih. Wong ngaku ibadah apik kok udil niku mboten cocok. Sebab kabeh ibadah sing dilakoni klebu poso niku marai lomo. Wong poso niku asile lomo soalé ngerti wong rekoso kok. Nggih ta? Nggih, rekasaku mun sedelo. Engko maghrib wis buka. Ning rekasane wong sing burung genah sesuk sing dienggo anggaran apa urung duwe sing dijageke baune lara piye kowe. Lah niku lah. Niki bayangke ngeten mula hasil poso kuwi njut nuwuhke inggih menika kesalehan sosial niku jenenge terus timbul welas asih. Lah yo nek rekasaku ngelehku sedelo engko maghrib wis mari ning nek kuwi marine kapan? Nggih, ora duwe cadangan sing nggo anggaran sesuk lan sateruse. Mula tak bantune aku sing diparing keluhan dening Gusti Allah, tak sokonge tak bantune lho ngoten. Dadi nek wong sing ngaku napa menika posone apik ning kok ijik cetil, lah posone niku burung bisa nggih diwujudke di tengah-tengah kehidupan. Luar biasa Bapak Ibu nggih. Jadi sebenarnya orang yang taat beribadah itu hasilnya kesalehan sosial. Menika ngaten Bapak Ibu kesimpulanipun. Mila niki wae saged disimpulke dari yang kedua ini ternyata simpulannya dijamin masuk surga. Tadi punya keunggulan ngibadahe walaupun setitik ning konsekuen. Qualified sebab kualitas nggih umpama ibadah ke samsaya. Oh samsaya ning samsaya lho. Ibadah sithik wae konsekuen. Dadi wong sing ijik maksiat nek ngaku ibadah apik niku kudu diintrospeksi, diteliti. Sebab hasilnya ibadah kuwi nek wong kuwi mau hablum minallahi apik, hablum minannasi mesti apik. Mula ayat iki ora perlu dipisah. Duriban alaihimud dillatu aina masukifu ila bihabli minallah wa habli minannas. Oh, niku ayat 112. Itu terus yang niku nek hubungane karo Gusti Allah apik kuwi hasile mesti habli minannase yo apik. Ya, salat kuwi hasile akhlake apik, poso kuwi hasile yo apik amal saleh. Umroh kaji ya ngono nggih. Dadi kok kaji kaya-kaya kok util, waduh ya surah kaset. Padahal kanjeng Nabi ditangleti ciri haji mabrur apa ya Rasulullah? Singkat jawabnya, in amuta'am lainul kalam. Lisane kuwi mau lain ya. Lisane ku nak ngucap nika menyejukkan, ora tau nglalakake atine liyan, ora tau muni sing elek-elek. Tur in'amu ta'am seneng dono driya lomo kuwi cirine haji mabrur. Mula haji ngoyo-oyo kok cetil ora kacek kali gitu. Maka ada haji mabrur tapi juga ada haji mardud. Ada haji yang diterima dan ada haji yang ditolak. Hajinya mungkin formalitas, hajinya mungkin krono wak, hajine mungkin krono ujian dan lain-lain. Niki banyak orang yang berhaji tidak membenahi niatnya Bapak Ibu. Aku tak kaji ben sugih, aku tak kaji ben mari laraku, aku tak kaji ben kabeh digampangke dening Gusti Allah.
pancen donga ngono ya kena ning nek niate kaji iki kono iki belum pas nggih. Sebab kaji kuwi mun didhawuhi Gusti Allah awake didhawuhi kon mengunjungi Baitullah Makkah Al-Mukarramah sarana melakukan ibadah umroh dan haji kan gitu. Tapi hasilnya ada orang yang berumroh berkali-kali, haji berkali-kali misalnya. Ini sebenarnya dampaknya akan membenahi, memperbaiki amalnya. Mula dijamin surga, laisal jaza'u ilal jannah, al hajjul mabruru, haji mabrur itu laisal jaza'u ilal jannah, tidak ada pahalanya yang pantas kecuali surga. Nah, Mila contoh yang kedua amalan unggulan yang dihadapi oleh Abdullah bin Amr bin As, ternyata senajan wong kuwi mau dadi wong ra duwe ning ra gelem ngapusi, ra gelem colong jupuk, ibadah apik, dhek jujur, dhek tegen, dhek napa menika istilah setiting hati-hati dan lain-lain. Itu ternyata besok masuknya surga malah duluan dengan orang yang kaya-kaya. Podo-podo iman, niku nek dibanding karo iman sing miskin mlebu swargane kuwi dhisik wong miskin sing becik. Oh niku kali wong sugih sing becik. Oh coba tadi. Sebab napa? Kekayaan itu kadang-kadang mengurangi nilai kebaikan. Iki dieling-eling. Kekayaan memang orang harus kaya, tapi itu menggoda mengurangi nilai-nilai kebaikan. Wong sing sugih banget menika kadang-kadang boten korupsi gone diparingi bodo sing akeh. Mungkin zakatnya masih belum sesuai. Ya wis ngetokke. Maka zakat Indonesia ini belum berhasil. Sekarang diadakan Basnas niku untuk menertibkan orang-orang yang sudah wajib zakat melakukan dengan pas. Zakat ini dakwah yang belum berhasil, yang paling belum berhasil loh Pak. Korban kemauan RT kula niku nek dinilai 100 juta. Mereka ada kambingnya 5, ada sapinya 4. Niku nek perlu laporan belanjanya itu ada 98 juta. Niku belum kambingnya, jadi ada 100 juta. Tapi kita lihat perolehan zakat mal jauh Bapak Ibu, jauh. Sebab yang niku nek diparingi bodo sithik sing tertib, ning masa diparingi akeh ora tertib. Bandane nganti ora sing entuk megah soalnya apa-apa duwe. Bidang hasil pertanian duwe, bidang perdagangan duwe, bidang perhotelan duwe, bidang transportasi duwe. Wah, coba nanti sugih banget. Tokone saya Indonesia dilihat yang kecamatan yang tokone loro telu. Nggih ta? Coba manghitung niku. Wiwit Aceh nganti Papua niku ning tokone. Coba lah niku. Tukang boten. Tiang duwe bis nganti jumlahe 900-an, mana ya mana lari ra go apa-apa. Mana di bis 1 dadi 2, dadi 3, 4, 5 suwe-suwe 500 suwe-suwe 900-an. Kok ngerti? Habisnya ditulisi ya. Kalau tahun di Pak bis nomor 485. Berarti iki bis nomor 485. Baru-baru ini sudah membaca bisa angkanya kepala 900-an Bapak. Masya Allah. Tapi kita belum tahu sejauh mana dia itu amal apa namanya sosialnya sesuai dengan sejumlah hartanya. Kalau gak ada konco Bapak Ibu, konco kalau menikah jane rezekine ya lancar, tapi lama-lama dia mengsel, malah dampaknya ke rumah tangganya nggak tentrem, kerep udur padu dan lain-lain. Banjur tangan datang pulau. Saya jaga bodon saja. Dan kuiki jaga sate burung dong. Anu kita ada ini jaga di piro dia wis ngeteri nang masjid piro. Lah sing ngeteri gur sak-sake ya iki zakat Malaysia sebene. Zakat kiri itu. Nah wis teko ning shop kuwi 2,5% kudu dikeluarkan. Piro Mas? Bonang 2,5%. Aku lek oke. Kuwi tempat usaha wis di zakat dulu. Terus supaya tuku bro. Nah, kowe duwe selepan, duwe napa niku mesin ngene kaya ngono kuwi, karo duwe truk kuwi piro cacat semene. Pomo dikerto haji kula brambyak mawon
ngomong kabeh kuwi sak miliar payu padam. Niki nalika tahun 2006 Bapak sampun hampir 18 tahun yang lalu. Kangge niku nggih. Zakat piro? Nek pomo dikerto di sak miliar gak kuwi ya durung diyakati tetep barang kuwi ya selawe yuto banget. Selawe yuto kok kemen ngoten. Nah, do coba to wong niku awal ta Pak. Padahal ngomong ditari, kowe tak kae desa yuto lomono separo gelem ora. Gelem ae. Karena tadi itu bisa dikemanten wong tawa. Kowe tak kae desa yuto bareno 500. Mesti gelem timbangane ora itu kan ada lagi. Ning mansan wis duwe, contohnya niku wae kanca kula niku wae. Jenenge betul kula belakang iki. Memang itu terjadi pada tahun sekian itu. Ternyata beberapa tahun lagi saya tanya, kehidupannya tidak meningkat, bahkan hutangnya bank banyak. Masya Allah Pak. Lalu marah hutang bank konvensional barang kue nyawa tak butuh kali ini. Jadi orang yang kolaborasi dengan bank konvensional bedanya kalau bicara begini kalau terangkan. Nah, lantas beliau juga tak takoni, lalu kita ketok kira zakat mung 5 yuto lho coba. Jadi selawe yuto nek tak takon ya wis bayar ning gur 5 yuto yo member ngomong sugih iki yo senajan wis ketok ngono napa menika ketoke ning urung jumbo karo iki nominal apa yang dimilikinya. Mula niku wae lagi ekonomi cilik dengan ekonomi cilik niku ekonomi desa wong desa lepan ditrek ngoten kok. Iki kula nggih contoh Bapak Ibu. Mila awake dhewe niki impiane lak mboten surga nggih surga. Kenapa Bilal itu masuk surga? Itu tadi amalan bulan. Kenapa tadi Abdullah bin Amr bin As itu malah dia meri dengan temannya yang dikukuhkan rajulun min al-jannah. Ternyata dia masih senang berdusta goro. Kalau sholatnya cocok, kalau ibadahnya cocok. Wong sing ahli sholat kuwi jujur, wong ahli sholat kuwi lomo, wong ahli sholat kuwi mau lembah mana, rendah hati, dan seterusnya. Nah, inilah Bapak Ibu. Saat menikah yang ketiga, karena judulnya amalan bulan, ada 3 orang yang punya amalan bulan untuk mengatasi masalah. Ternyata amalan bulan ini untuk mengatasi masalah. Kejaba dijamin swarga, mampu mengatasi masalah yang dihadapi. Ini tertulis di dalam hadis Rahul Muslim Bapak Ibu. Nomor 5 sekian nih, mau 5.000-an sekian nih. Kalau lali genepe tapi kepalanya adalah 5.000 sekian itu nomor hadisnya. Inggih menika ane setunggaling pawongan menapa ada 3 orang ini terjebak di dalam gua dheweke meniku pas pinuju lumaku banjur udan deres kaping khusus ngeyup dheweke mangken nang gone liyane gunung gua dia masuk 3 orang itu. Sawise dheweke mlebu gelalah kodar koe ada batu yang menggelinding dari puncak nutupi mulut gua tadi. Waduh, bocor iki. Ayo didorong, orang kuat. Karena pintu guanya tutup rapat, jadi guanya jadi peteng Bapak Ibu. Susah apa yang mau membayangkan? Wong telu perangkap di dalam gua. Nah, terus podo apa niku istilah ini ku mudoroso. Wong telu ku do glenian piye iki jalan keluar awake dhewe arep bunga-bunga wong ora krungu. Jalaran di sawah panjaba ki ya mulut gua tertutup ngono. Kamu kok iki mau musim hutan kapin khusus kaya ngene iki. Begitu Bapak Ibu. Ternyata enek iki penemu. Ngene wae ayo ndonga ning Gusti Allah sebab dheweke rumangsane kabeh iki ora Gusti Allah ra iso nulungi. Oh iya, piye? Ayo saiki padha kelingan ora padha duwe amal bulan awake dhewe iki kanggo sarana nyuwun karo Gusti Allah, nyuwun pitulung. Dados menurut hadis niki wong niku wasilah nganggo amal saleh niku entuk Bapak. Ini dalilnya, maka ini diabadikan di dalam hadis Muslim yang itu ada statusnya adalah hadis yang sahih. Aku duwe unggulan ngene. Gembenate aku kuwi kerja beternak. Kalau sore memeras susu ternakku. Setelah setiap sore saya membawa air susu itu, aku duwe ngomongan bapak ibuku sing wis sepuh. Nah, terus duwe ngomongan bapak ibu wis
sepuh sudah pikun, kuwi diladeni apa apa-apa nih. Nalika sore aku wis mulai saka nyambut gawe, aku nggawa susu kuwi biasane tak caoske bapak ibu sing nunjuk anak-anakku kene termasuk aku. Aku lan anak-anakku do ngarep ngombe nek durung bapak ibu kuwi nunjuk dhisik. Mendina ngono. Ning suwijine wektu bareng aku mulai rada kongen bapak ibu wis saring. Wah, iki ora wani gugah. Anak-anakku do gocek sikile kabeh, wis do ngelak-ngelek, pengaran ngombe kuwi ngantek gedruk-gedruk. Aku urung pati-pati ngijini nek urung nyangkung yakin mesti urung munjuk ya ngenteni aku ya urung bapak ya urung ngoten iki. Anak niku ngantek keturun bapak ibu. Nggih delalah ditilak-tiliki urung ungu napa ungune subuh. Nah, yo iki makanya kene iku. Dadi nggih niku bapak ibu iki ngertos, waduh anak putuku udah urung ngombe soalnya apa? Kebiasaane nek urung aku ngombe iki pancen urung tiba udane ning bocah-bocah. Ngaten. Iki berarti qadarullah ngene, Gusti Allah nurokke aku, nggih, ning wis telat nggih susune mara. Kan gitu. Betul itu kejadian itu. Ya Allah mugi-mugi anggen kula kenceng biru walidaini ngladosi diwiti kagungan yang sepuh sing pun rentah terus ngoten ning kula tetep ngabukti ya Allah. Mugi-mugi paduka nulungi kula. Terus dijal yo nganggo donga iki muga-muga Allah mengizinkan. Ayo didorong batune itu lan gerak wis bergerak tapi agak mengosite burung iso nggo metu. Langite wis ketok kok eneng napa cahaya masuk. Sing siji saiki coba kowe keten. Sing sijine ngene. Aku biyen duwe sedulur sepupu ponakan nggih anake Pak Diku nggih. Niku cahaya ayu banget. Aku seneng jane anake Pak Diku saudara sepupu nggih. Pada satu saat dia ingin menzinai saudara sepupunya tadi. Lah piye? Kan grel wae. Terus ngene. Sing padon iki ngene. Kowe nek pancen arep minta sing kaya ngono kuwi dilarang, apa kowe iso goleke duit aku 100 dinar. 100 dinar. Nah, dheweke kanjeng wis disanjangi ngoten niku usaha golek duit 100 dinar. Masa setiap di 100 dinar ditemoni. Lho aku wis duit 100 dinar. Janjimu piye? Oh, ngono. Ya Allah, ngene iki. Setelah mau dilakukan, sing wadon ngomong, kowe kok wani men iki kowe buka cincinku yang kamu sebenarnya belum berhak. Mbok yo kowe nak wis duwe hak, nek wis kowe sah nikah ya aku begitu. Begitu sing wadon ngomong ngono kuwi urung sida dilakoni banjur semparet lunga. Beristighfar lan dia betul terus kemana nggak tahu. Nah, jadi urung sida dilakoni. Niki ingin donga kali Gusti Allah, ya Allah, kula niku riyen nggih menahan sahabat kula kados dene Nabi Yusuf. Dengan emot sejarah Nabi Yusuf nggih digodha Zulaikha niku lho nggih. Puter-puter kane kon ruangan nggih, terus nanti kelambine Yusuf suwe nang mburi niku kelingan. Masya Allah, ya Allah. Godane sahabat yang menggebu itu setan. Pada waktu itu saya menang dengan setan seperti menangnya Nabi Yusuf. Nabi Yusuf itu jadi senang karo Zulaikha niku. Ning kuat imane karo orang. Jadi orang itu kalau sedang ada iman itu mesti dijaga, tidak mau melakukan kemaksiatan. Tapi orang yang melakukan kemaksiatan itu mesti dipastikan imannya hilang, mesti. Belum nyolong, belum boron itu imannya hilang. Nah imannya neng mesti orang tegel ngelakoni, orang bisa ngelakoni. Nah itu gugaman dengan Gusti Allah. Terus didorong mengomenek, neng mesoro sedeng. Kesempatan yang ketiga ini keunggulannya apa? Keunggulannya disiki aku duit bau dalam aku iki tetanen begitu. Ya aku duit tenaga kuwi mau duit gaji kok ora diparani. Lho coba duit gaji karena nyadong dipercaya terus banjur lunga ning ora genah. Lah piye? Iki duwite iki dudu duitku. Banten iki gajine tenagaku ning ora diparani mbok nyandi.
Aku ora ngerti saiki papan. Lah delalah Bapak Ibu. Eneng wis bertahun-tahun, manus pecah mau kelingan. Coba to wis nganti suwene nganti hampir setahun niku dheweke kelingan dheweke duwe gaji dhisik urung diparani. Delalah terus ditagih. Assalamualaikum wae dadah. Wis prono sprene nang ndi? Dheweke diceritake ngono nggih. Langsung aku rene arep njaluk gajimu. Njaluk gajimu? Ya, wis siap. Lah ndi? Ngerti ayo. Sapi pirang-pirang kae ndekmu kabeh. Duh, kowe iki mainan. Aku rene marani duit kok didudui sapi. Ngene ya tak critani. Duitku ki gemben tak tukoke ternak, terus derbolos ngono kaya-kaya termasuk sing ngopeni kuwi wis digaji nganggo hasil ternak iki. Dadi kuwi ndekku, ndekku. Ngoten niku. Tak kaget ya. Masya Allah, aku tadi duit ternak semono akeh. Aku seneng banget nek pancen ngono bener. Aku matur nuwun banget ya Allah eneng wong kok apik kaya ngono. Nah niki Bapak Ibu, ini mendidik kejujuran kepada kita. Nah niku gitu kan Gusti Allah niku ternyata dikabulkan baru itu bisa bergerak, bisa untuk keluar 3 orang ini. Kesimpulannya amalan unggulan itu ternyata penting Bapak Ibu. Bila khairul a'mali aqwamuha, atau dalam hadis lain ajwamuha wa in qalla. Sebaik-baik amal itu yang dilakukan secara rutin walaupun sedikit. Tiang itu biasanya nak agak sadar kutuk-kutuk. Niku nak sadar hilang pel. Nah ini berrisiko mana itu? Bila umpama kalau kados Bilal wau istiqomah saben kados berwudu begitu niku memang ngantek mati, ngantek Bilal mati begitu. Namanya apa? Melanggengkan amal unggulan walaupun dipandang kecil tetapi dilakukan secara istiqomah. Ngaji yang ngono. Ngaji niku nek istiqomah ora dating kejaba nek lara pancen lho ora makan apa to. Waduh, ora iso mlaku aku lara. Nah, nek Islam niku ora iso jamaah nang masjid gandeng lara. Umpama waras mangkat pancen kuwi aktif jamaah. Niku salate ning dipan kalau senajan karo sare niku diitung jamaah kok pripun. Luar biasa to niku. Kemurahane Allah begitu Bapak Ibu. Nah, maka orang yang istiqomah melakukan amal soleh ini ternyata pahalanya juga sangat luar biasa. Seperti yang dialami beberapa yang telah aturakan kalau menikah betul cerita kaya orang dongeng komik. Tapi ini berangkat dari hadis Nabi yang derajatnya sahih Bapak Ibu. Mulai dari Bilal, terus dari ketiga orang tadi juga begitu. Cerita-cerita yang lain menikah kasih kata Bapak Ibu. Yang intinya adalah mereka-mereka yang mengistiqomahkan amalan soleh walaupun sedikit malah itu menjadi amalan unggulan. Maka ada 7 orang Bapak Ibu. Allah memberi kesempatan ada 7 golongan yang memiliki amalan unggulan. Niku ngeten, sab'atun yadilumullahu fi dhillihi yauma la dhilla illa dhilluh. Nggih, eneng 7 golongan. Nggih, 7 golongan manungsa iki ya, kuwi besok itu jaminan ora kepanasan neng maksar. Sebab sumber bumi iki digulung, digelar neng dadi maksar. Wah, wong kubur ditangeke kabeh, kuwi padha berjalan di mangsar itu menuju Allah, menuju peradilan Allah. Yang 7 golongan ini tidak kepanasan. Sapa kuwi? Nah, ya kuwi satu al-imamul adil, pemimpin sing adil. Niki unggulan nggih. Pemimpin sing adil iku unggulan, soalnya akeh pemimpin sing ora adil. Nah, gitu. Pemimpin sing ngaji pupung, nah, pupung puasa kata ning pemimpin sing adil enten boten sakniki pemimpin kaya Umar bin Abdul Aziz. Umar bin Abdul Aziz niku dian mawon niku nggo kepentingan pribadi ora disumet kok nggih. Sebab iki lengone negara. Oh jogi. Niku ening tamu petengan wae mergo niat mrene ora dinas ya mung kangen aku to. Nah, iki jadi keluarga. Tak patenane lampune. Coba dalam luar biasa nih
Khalifah ke-8 Umar bin Abdul Aziz itu menjadi Amirul Mukminin, terpilih secara aklamasi. Nanti sebenarnya sama gubernur niku orang itu dimanfaati karo garwane. Seneng aku kok seneng kuwi kowe. Ayo bojoku nggih mosok seneng kowe senajan berlian emas mutiara, kula pilih panjenengan, anak kowe pilih aku kuwi didol. Nggo ngraketi negara enten pimpin ngoten niku. Coba pemimpin kan itu nopo-nopo rumah dinas, kendaraan dinas gitu. Nah, sami kali Umar bin Abdul Aziz itu seorang pemimpin yang luar biasa adilnya. Tapi beliau cuma memimpin selama 2 tahun 6 bulan saja. Lagi Bapak Ibu, nomor loro kita cepet ke soalnya ini. Kalau mau liwatin jam 6 10 menit dikengi kalau kedemi jam 10 menit ya. Soalnya itu diken foto. Nomor loro ingin menikah sabun nasa'u fi ibadati rabbih. Seorang pemuda yang rajin beribadah. Niki amalan unggulan, arang-arang yang membui sing rajin beribadah. Jamaah hati, waduh, menjadi nopo niku grup dakwah, yang tinting enake pengajian jadi panitia, posone lo, ya jujur, birrul walidaini. Waduh, seorang pemuda kok neng masjid kok sih dhewe teko jur adzan, jur sholat nopo tahiyatul masjid, banjur adzan bar kuwi banjur sholat sunat meneh, jamaah azan. Niki pilihan, nek enten kaya ngoten niku cengeri dipek mantu Bapak Ibu. Nggih, arang-arang enak wong tua biasa, guys pun iku segem ibadah dikirim suwe biasa. Nek canom kaya ngono kuwi, wah niku napa niku dipilih dipek mantu nek menuju cocok kan nggih. Lho itu betul Bapak Ibu nggih. Maka Nabi orang yang seperti itu yang kedua itu besok dijamin napa punya unggulan seperti itu. Canom ki arang-arang sing kaya ngono eloke kok. Nah, maka besok dingin dia padang mahsyar. Yang ketiga barajulun qalbuhu mu'allaqun bil masajid. Atine ana wong sing atine kumandel-kandel ning masjid. Kuwi besok ya jaminan ora kepanasan di padang mahsyar. Piye lire kok atine kumandel-kandel ning masjid ora tahu dheweke salate kuwi mau telat. Begitu krungu adzan apa sing ditandangi seleke. Wah gitu lagi rapat sekores loh begitu Pak. Kalau ikut jurang rapat orang di sekores wis ada yo telat gitu. Kalau gak ada konco luar biasa Bapak Ibu, sebab dheweke memang duwe musala, ngarepe musala niku wis istiqomah begitu salate. Jadi nek jago bareng kula krungu adzan yo metu nggih buru iman iki ora masalah iman. Nah, kata niku Jawa Ibu nggih metu rapat nggih metu rapat kok ora disekores nggih izin kalau pemimpin rapat dia mau sholat dulu. Luar biasa nih Bapak Ibu. Jadi orang yang hatinya manjurkan masjid itu hatinya kisah giling-giling masjid kan rumah adalis gage-gage maka masjidnya itu masjidnya reket korose masjidnya reket wah biar supaya ngeresik masjidnya kok karpete kaya ngono dipikir ke masjid kemakmuran masjid lan awake dhewe ya kuwi mikir ke masjid. Kalbu atine mungalakun cementel neng masjid. Sapa sing diunggulan kaya ngono kuwi? Nah, niki bejo niki kan. Mula sing dirembuk memang temanya amalan unggulan ya amalan unggulan jarang dilakukan orang kebanyakan. Nggih. Nomor 3 nggih. Inggih menika wa rajulani tahabba fillah istama alaihi wa tafarraqa alaihi. Wong loro sing kekancan karena kasih sayang filah kekancane karena Allah. Orang karena bondo, orang karena aku jur dikei ae, orang karena aku dipilih, orang filah niki kekancan filah dengan niku kanca ngaji, kanca masjid, kanca jamaah kaji misalnya kan begitu. Niki namanya pertemanan filah. Saya ini ngelumpuk karena Allah mergo ngaji ning Masjid Al-Mu'ta. Engko do bubar meneh berpisah karena Allah. Berpisah do ngayahi duwe kewajiban dhewe-dhewe. Ning omahe dhewe padha ngaputi ning suamine, ning ayahe dan lain-lain, mengerjakan tugas-tugas yang lain karena Allah.
Jadi berkumpul dan berpisah karena Allah itu besok pertemanan villa itu mendapat jaminan di mahsyar. Wong sing nang mahsyar selamat kuwi berarti ning swarga. Begitu sudah ditebal gitu, ora mungkin wong swarga kok nang mahsyar tele-tele, tidak mungkin. Nah, itu Bapak Ibu. Jadi ada dua orang yang dikasih sayang, ya memang karena Allah. Wong sing duwe kanca dijogo kanthi mati niku besok iso nulungi kancane Bapak Ibu. Ada seorang yang masuk neraka, maka Hasan Basri ulama besar itu meling, aku sumpah nek swarga rene golek ana ning neraka sebab panggonan iki loro sumpah. Lumute ning neraka ning swarga. Ya, kuwi golek ana. Kok piye to kok golek iya? Sebab kuwi duwe kekuatan nulungi kancane kan gitu. Nggih. Ternyata betul. Ada orang yang masuk neraka gara-gara hitungannya tekor, isi duit dosa, melekot kok neraka sih. Rene ngomong neng swarga kok isi direget dosa rene, kudu wis selesai, ada gitu. Dan ternyata ditilihi tenan kacaku kecil, kacaku pengajian kok pengen neng kono. Aku isi ditimbang, isi tekor, laku isi neng neraka, aku ngono ayo turu ngono. Niku jauh dosa lagi, kancaku boleh ana neng neraka. Soalnya digoleki ya Allah, kanca kula masjid niku sregep kok mboten enten iki. Boleh ana ning neraka tenan eneng kok. Banjur diizinkan oleh Allah mula sapangan uli ila biidni. Kejaba itu izinnya Allah, termasuk pertemanan villa ini mendapat izin Allah. Dewe ditaskir. Nopo seneng. Mula nek duwe kanca apik kuwi kenceng ana aja icun. Lho, boleh kanca apik ki angel. Ah boleh kanca elek oke. Sak sae kon enek. Nek duwe kanca apik tenan open ono, aja nganti pisah. Gitu lah. Taqabbabillah isama alaihi wa tafraqa alaihi. Iya, Pak. Yang kelima, nggih, inggih menika wa rajulun nggih menika fasad dako fa'afaha, orang yang sedekah tapi fa'afaha disembunyikan. Hatta la ta'lama simalil saiki ora ngerti sing dilungke tangane nggih. Tangan kiwane ora ngerti sing dilungke apa sing dilungke ning tangan tengene. Kata la ta'lama simalhu ma tunfiku yaminu. Saiki tangan kiwane ora ngerti ku mau ngelungke piro. Nah gitu. Saking ikhlasi. Orang yang bersedekah sirri ini termasuk mendapat perlindungan di mahsyar. Artinya apa? Bebas dari riya. Jadi nek wong sedekah hamba Allah menika wedi dheweke nek di napa menika wedi nek diarani pamer. Sebenarnya umpama dingerteni ya ora apa-apa ning ikhlas mau ning ati Bapak Ibu. Asal ikhlas tidak apa-apa. Tapi ada kelebihan sendiri, mereka yang sedekah sendiri ini dihargai khusus. Senajan terang-terangan ikhlas yo ditampa Gusti Allah. Nggih, sing dilarang kuwi nek nganggo niat riya, takabur, pamer. Niku sing dilarang. Nggih, senajan diketahui orang tapi tidak riya pamer ya diterima. Tetapi khusus ini Allah memberi keistimewaan orang yang menyembunyikan sedekahnya. Oke. Saiki sing nomor inggih menika warajulun nggih eneng wong lanang tolak bagu imroatin yang dipikat oleh seorang wanita cantik dan malik mansopin baca malik wong sugih rupane ayu itu betul anaknya penggede coba kita lagi begitu dan imroatin dan mansopin wajah malin terus jawabnya apa? Fa ini akallah robban alamin. Wong lanang sing digodha wong wadon iki baline Nabi Yusuf meneh kowe. Nabi Yusuf digodha Zulaikha ta mboten tegas. Iki ngaten. Jadi seorang napa menika pria yang diajak seorang wanita diampiri ke mobil Alphard. Mas, ayo Mas jalan-jalan kan gitu. Wah, iya yo belum nikah kok tidak jalan-jalan. Maaf dek, maaf sudah di hatimu ya aku wedi karo Gusti Allah, sing mau kuwasa. Besok wae nek wis nikah kaya sing unggulan sing mau iki. Akan zina dia lari pergo diparingi eling Gusti Allah. Seperti Nabi Yusuf juga begitu. Ini juga begitu. Dia dijamin surga di kelak di kemudian hari, di bangsa dia juga tidak
kemanasan. Wah, ngaji niki nek diterapke calon saiki payu ora ya. Soale saat iki kita nom kakung putri ku wis cempla-cemplo wae. Wah, urung nikah barang wis Masya Allah nang dindi luwe-luwe akeh ditembung anake wis entuk ngono wae terbijak nang dindi. Wah, ampun entuk Bapak Ibu nggih. Sesuk nek wis ana ijab kabul lake karepmu. Tok mut ya karepmu. Lalu itu mari bahasane ngoten iki. Karena memang belum disahkan oleh syar'i. Inilah satu pelajaran yang berharga bagi kita Bapak Ibu. Jadi seorang pemuda yang memang imannya kuat, atasnya diampiri, dikake mobil, engkau dikake duit akeh, yang hotel yang dituruti, misalnya kan begitu. Tapi kok ora gelem jawabnya Pak ini akhafullah ta'ala. Aku wedi karo Gusti Allah sing mengerani kabeh ngalam iki. Oh. Niki lak itu telu wong sing menika manaan sahabat niku wau. Sing nomor 7 saat ini terakhir, nggih. Barajulun dzakarallahu qaliyan fafadat ainahu. Ngapunten kula boten riya nikah iki kula hafal sejak kula tesih remaja kok nggih. Hadis ada 7 golongan niki. Nggih, niki pamrih kula ben Pak Mabini mati robika hadis. Gendo seneng apalake hadis. Jadi poin yang ke-7 iki menika wa rajulun dzakarallahu khaliyan fafadat ainahu. Orang yang berzikir secara sendirian di malam sunyi sepi, dia ingat kepada Allah berzikir sebanyak-banyaknya sehingga fafadat ainahu, air matanya bercucuran. Ya Allah ampuni dosaku ya Allah, saya dulu pernah ngapusi, pernah gabrur, pernah ini, pernah itu, sehingga kelinganiku geleweran luwe. Nah, di malam yang sunyi sepi dia ada teman dan kawan, dia berpikir kepada Allah sampai menangis, bercucuran air matanya. Wong sing kaya ngono kuwi tobaté ditampa terus besok diyupi-yupi ning Padang Arafah. Lha pas arep jam 7:10 apa niku. Jadi amalan bulan tak simpulke. Dari Bilal bin Rabah, dari Abdullah bin Amr bin As, dari 3 orang yang mempunyai amalan unggulan, bukan kuat. Terus Kanjeng Nabi sing ngumumke 7 wong sing di amalan unggulan. Niki tesih duwe kesempatan sing sepuh-sepuh dadi imam sing adil. Kita dadi pemimpin mungkin di rumah tangga. Ning sing piyambakan ya mimpin awake dhewe. Artinya yen ben aku nalika dadi pimpinan, pimpinan opo wae. WRT, lurah, bisa kurma. Sing nang kurma pimpin rumah tangga. Dapur wae sok ben ditanggung Gusti Allah. Kowe lek mimpin badane toko peni badane juragamu piye jujur apa ora ditanya juga imam sing adil. Nah, banjur pemuda yang taat beribadah. 3 orang yang hatinya kader-kader di masjid. 4 orang yang cinta kasih sayang fillah, kumpul berpisah karena Allah sebab di konco soleh. Nah, soleh solihah. Banjur ada orang sedekah sini. Banjur juga ada orang yang cinta kasih tapi melalui jalur kena wae ngono kuwi ning melalui nikah dulu. Senajan iki tak tembung wis entuk ning aku yo urung duwe hak tidak metu. Nah gitu. Nek itu mantu sing iman kaya ngene iki, Joko sing iman wali pun. Saestu senajan wis ditembung aku ngetuki ning dhek ora wani. Kejak lunga ngono lho iki. Tuhan aku aja meneh demok piye kena paribasa begitu karena non makro. Nek ning sing kaya ngene iki lha kados-kados niki. Nah, gila nanti kok ditembung sing wadon ditembung sing wadon jawabe ini Allah Rabbul Alamin. Nah sing mau memang karepe sing lanang ning banjur diparingi eling, sing wedok eling iki njur rasida. Nah, niki padha. Nanti lho iki. Lanjut wonten malih sedekah siri pun nggih, terus sing terakhir orang yang berzikir kepada Allah saking mandese nganti gleweran kuwe. Ayo ibu sepuh, bapak-bapak sepuh niki tenang nggih. Menawi wonten setunggalipun di malam yang sunyi sepi, dia berzikir kepada Allah sehingga tidak terasa air mata meleleh di pipi kita. Luar biasa Bapak Ibu. Nanti Bapak Ibu nggih
Dados pengajian amalan unggulan ini sampun kula simulaken Jirun 4 monem 8 10. Nah, ini menjadi bekal kita. Mari kita openi amalan unggulan kita. Padahal aku seneng jamaah kita openi terus, ojo nganti duwe pedoman utawa tekad, ojo nganti lowong. Nah, ini namanya amalan unggulan yang diopeni. Saya ini duwene bondo apa sedekah terus rutin orang mandek. Senajan aku lagi susah tetap sedekah. Kadang-kadang yang aku lagi susah pun mandek kok stop sedekah. Jadi yo iso agak susah. Wong agak rugi wis sedekah iso kok. Piye to rugi kok ora sedekah kan. Ini namanya sing diitung istiqomah. Ngaten nggih Bapak Ibu. Mudah-mudahan iki cementel dengan belum dan sampai sing do ngaji niki luar biasa nih menawi dipun lampahi. Jadi kunci swarga iki Gusti Allah gampang. Nek kowe duwe amalan bulan kaki lestarekno. Kuwi dadi sarana kowe digampangke mlebu swarga. Kita pikiran melas asih Gusti Allah. Jadi nek pomo swarga diitung angel-angel maya demaya. Angel mergo kanindake. Nek namanya amerga gelem nindakake ngoten mawon. Menika kesimpulanipun mungkin apa ingkang kula aturaken menika bermanfaat ya. Karena ini juga direkam di YouTube kan ya. Nanti bisa diviralkan. Mudah-mudahan ini menjadi ilmu nafik, ilmu yang bermanfaat. Dan dengan memviralkan juga mendapat amal jariah tentang ilmu yang bermanfaat. Maka kan kirangipun nyuwun pangapunten, kirang lan klinto nyuwun pangapunten aku qauli hada fastaghfirullahal adzim. Innallaha ghafurur rahim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jam 7.10 menit. Alhamdulillahirobbilalamin. Jazakumullah khairan katsiran. Saestu matur sangat awet paringipun tausiah ing jam menika Bapak Haji Hartoyo danipun saking Klaten ing kelembagaan kaleres salah satunggalipun Majelis Ulama Indonesia ing Klaten. Jadi beliau dari MUI Klaten. Ngoten nggih Bapak Ibu. Dan untuk pagi ini memang beliau ada 2 jadwal. Tadi diawali di Masjid Al-Aqsa. Terus kemudian selajeng tidak wonten ing masjid kita menika Masjid Raya Al-Muttaqin. Sebisa malih matur nuwun sangat awit paringipun tausiah ing injan menika. Dan semoga untuk kita tetap kita berpegang teguh, kita istiqomah yang sudah memiliki unggulan amalan monggo dipertahankan minimal syukur bagi dipun kandelaken dipun tingkataken malih dengan keunggulan masing-masing yang panjenengan miliki itu. Dan berikutnya Bapak Ibu, seperti biasa untuk pagi ini tilawah akan disampaikan oleh adik kita dari TPQ Nurul Huda Randusari. Dipersilakan pada adik Umi. Adik Umi nggih. Sudah hadir, bukan uminya mutakun nggih Bu. Nggih, dipersilakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
hadiah dengan tepuk tangan niku pun dados kemongko kelari ibu nggih. Dikeploki niku pun hadiah liwet ngeten lho. Apresiasi. Dadi ki nyemangati nggih. Alhamdulillah untuk adik Umi. Lengkapnya Umi siapa? Umi Nur Karomah. Ya, apresiasi yang kedua untuk Umi. Ya diterima. Sama-sama, silahkan dulu. Besok disingkatkan lagi nggih. Ya terima kasih adalah dari TPG Rangdusari. Dan Bapak Ibu, untuk berikutnya seperti biasa ampun dilirak-lirik wae jadi ketahui. Hanya untuk mengapresiasi meskipun nilainya tidak seberapa, tapi ini adalah bagian ya sitik ning roto dalam arti kecahan bukan dari sisi jumlah, nek jumlah tetap wong telu kok kan gitu. Nun sewu ini akan menjadikan asto menawi saged melalui tahapan menika. Bapak Ibu, incang menika ingkang pun aturaken saking deripun Bapak Ustadz kalau mau, temanya adalah pentingnya amalan unggulan. Niki titik pertanyaan masih dalam satu pernyataan. Oleh karena itu kaitanipun kalian ingkang dipun ngendikaken dening Ustadz kalau mau, jadi sesuai dengan materi, ada suara kemersek sandal dari seorang sahabat Nabi yang ketika itu memiliki unggulan juga. Naminipun yang menika Bilal bin Rabah. Lah unggulan niku napa? Ya, menjaga wudhu. Terus ibu bahasanya tidak lagi terus apa tuh? Topeng telu tak lihat loh ini. Ya, yang berikutnya adalah monggo Bu. Makin di apa? Monggo. Berikutnya adalah Bapak Ibu, besok saatnya di hari kiamat itu ada beberapa orang yang akan mendapatkan naungan dari Allah Subhanahu wa taala. Pinten-pinten orang atau golongan itu tersebut beberapa, kula nyuwun 3 mawon. Oh Bapak di mriku. Sing rada banter Mas. Pemimpin yang adil. Rajin sedekah. Nggih, alhamdulillah telu. Adil dong ya niki mau Bapak Ibu saniki Bapak. Kok kayak malah niku Ibu karo Bapak wis itu kabeh. Alhamdulillah nggih. Yang berikutnya Bapak Ibu, kalau tadi dikatakan oleh Ustaz kita dengan beberapa amalan unggulan, tidak kalah untuk Masjid Raya Ilmu Takun juga punya amalan unggulan yang sifatnya rutin tahunan. Dalam rangka milad yang ke-110 tahun 2023 kita punya amalan unggulan. Kula nyuwun telu mawon ya, amalan unggulan, kegiatan unggulan yang telah kami lakukan baik itu dari yayasan maupun dari ketakmiran. Ayo. Pokoknya jalur telu. Ayo. Oh ngaco kok ngene-ngene. Ji. Weh, ayo jenengan niku baca kacang sih. Yo. Hah? Kita masak. Terus pokoknya jalur telu Ahad pagi. Terus niku betul loro. Ahad pagi ini niku pun unggulan rutin pekanan. Satu lagi yang lain. Oh iya. Apa?
bakti sosial dengan kesehatan. Penerus nggih Pak Ketua nggih. Nggih, kita masal, terus bakti sosial. Siji mau apa jenengan? Menyantuni itu apa nanti pun maupun tuh tidak ringi pun lunas ya. Baik Bapak Ibu, kembali sampai yang kita sampaikan tentang untuk poin yang ketiga tentang unggulan kegiatan kita di Masjid Raya Al-Mutakun tahun ini akan membuka beberapa kegiatan, antara lain disebut yang pertama adalah khitan masal, kemudian ada untuk bakti sosial yang lain adalah periksa kesehatan, kemudian ada hapus tato, hapus tato, kemudian ada lagi pentasarufan bagi duafa, bisa memulai bekam, kesehatan ala Rasul dengan bekam, sing sarasin apa? Sarah sehat. Iki wae datang nganggo buka sik utawa menika pun enten nggih. Lah, itu adalah unggulan-unggulan kami yang akan kita laksanakan pada saat yang besok. Untuk khitan masal akan dilaksanakan insya Allah pada tanggal 19 Juli. Dintenipun apa Pak Cik? Harinya Rabu insya Allah. Dan Bapak Ibu, seperti yang sudah kami lakukan sebelumnya, perekrutan atau pendaftaran bagi yang berminat untuk khitan sudah kami lakukan, dan sampai sekarang atau saat mereka sampun dumugi angka 307 pendaftar, dan dari tadi malam sampai terkini bisa ubah itu bisa kita laporkan dan bisa dicek lewat form yang sudah kita share. Itu masih ada pendaftaran terus, bahkan jam 12 tadi malam saya melayani itu. Oke, ada 37 dan belum saya update lagi. Mungkin sudah mencapai angka 40-an dengan kuota 100 peserta Bapak Ibu. Oke, 100 peserta. Milo, monggo yang sudah saatnya untuk disupit, dihitan, segera saja untuk mendaftar. Koyok-koyok ini sing durung daftar ning putrane jenengan tok sing durung iki. Sing lane pun kabeh. Kalau kita cek-cek nggih, kok ndak carry, ndak selak kataan gol, nggih. Terus yang berikutnya juga kemarin ada pertanyaan, Pak, bagaimana kalau yang mau dihitan ini adalah maaf dari non muslim? Ya, ternyata karena kita berbasis pada dakwah, kemudian kita sepakat boleh sekali ada pendaftar yang maaf itu dari salah satu suku tertentu dan non muslim. Kita terima itu dan sudah saya sampaikan untuk linknya dan sudah mendaftar juga. Satu, yang kedua ada juga pendaftar yang usianya masih 2,5 tahun. Nah, 2,5 tahun. Saya konfirmasi ke dokter, bagaimana dok? Ini ada calon pendaftar usia masih 2,5 tahun. Boleh, silakan. Jelas ya? Bahkan Bapak Ibu, beberapa tahun yang lalu itu ada anak yang baru 3 atau 4 bulan karena ada kendala ketika pipis, maka konsultasi ke medis, ke dokter waktu itu apakah bisa kalau dihitan dengan usia yang baru sekian bulan itu. Beliau menjawab bisa, dengan pelayanan khusus yang disampaikan dari tim medis yang dimaksud. Maka Bapak Ibu, ini adalah bagian dari komitmen ya, pelayanan terbaik kami dari yayasan maupun takmir untuk memberikan pelayanan terbaik kepada jamaah agar dapat terakomodir apa yang menjadi kepentingan penjenengan. Paham ya? Bila saya menikah, kok pilih dereng daftar sampun di masa usia itu, monggo saged kesambetan kalian kula saged, kalian pengurus sanesipun saged ugi. Dan agenda yang lainnya juga tidak kalah pentingnya, ada pengobatan bekam, kemudian hapus tato, sarasian dan seterusnya. Nanti pada saat yang akan kami sampaikan kemudian. Untuk yang mendesak karena ini perlu informasi untuk perekrutan, pendaftaran,
maka dipersilahkan kepada semua saja yang berminat untuk bergabung dalam kegiatan masal ini. Fasilitas yang akan diterima adalah pakaian komplit dari atas bahkan sampai dalam, peci, kuku, sarung, dan sidi celana dalam, maksudnya tempurung, batok nih kok. Nah ini lebih spesifik lagi. Kemudian obat jelas dan ada uang saku. Oke. Tentu kami juga tidak menutup kemungkinan dan tidak menolak karena ini juga membutuhkan satu biaya. Maka bagi Bapak Ibu yang berminat atau berkeinginan untuk menitipkan sebagian rezekinya dalam rangka kegiatan milad kami ini, boleh menjalankan titipan dengan berinfak, bersedekah demi kelancaran kegiatan milad yang akan kami laksanakan. Monggo saged sambutan kalian pengurus wonten Pak Haji Arif Ifantoro, ada saya, ada yang lain Bu Tiningsih dan yang lainnya. Atau nih Bapak Ibu, matur nuwun, dan saya kira sudah selesai untuk pagi ini. Sebagai puncak acara nanti monggo itu sudah disiapkan juga sarapan bersama seperti biasanya. Monggo sami-sami cara-cara kita tutup kan di doa panutuping majelis tutup kawula dherekaken. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma arinal haqqo haqqan warzuqna ittiba'ah wa arinal batila batilan warzuqna ijtinabah. Subhanaka Allahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Alhamdulillahirabbil alamin. Matur nuwun, mugi manfaat barokah sedayanipun, dan sebelum putus kasun singgah mampir rumiyin wonten ing pati buka ingkang sampun dirasaken. Ingkang paring mugi-mugi tambah barokah, tambah berlimpah rezekinipun, dan selalu sehat walafiat lahir batin. Matur nuwun sugeng. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.